Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita panen padi ya di sawah ya. Jadi ini saatnya panen padi yang sudah tua ya, kita panen. Ada yang ibaratnya apa ya, ngumpulin padinya. Ada yang ini patok kuningnya jadi bagi tugas ya. Iya, Ikuti terus sudah kegiatan dikasih panen patok itu padi mau hari ini Lur ya. dijadikan jalan Semoga tol. sehat selalu Ternyata sekarang dibatal dan dilimpahkan tolnya tidak rezekinya jadi. yang berkah, Alhamdulillah melimpah ruah, nggak jadi di tol. bisa berangkat ke Mekah Madinah. Amin ya Rabb. Tapi orang ambruk ya Kang ya. Enggak. Lek maepeh main Mbak Roy nah ambruk kabeh. Jan. Mau mentes-mentes Kang anune parine. Lah parine apik to Kang. Mau mentes-mentes ya. Ngomong bodoh, nggon lebu petengah jeboli patok kabeh. Ganggu sawah malah. Jeboli kabeh. Nek pengukurannya sampai piro bolak-balik. Tapi malah rugi kok, susah didol. Lah ora kabeh Kang nek sakmono malah rugi. Nek miring terus sampinge kene ora didol. Mbak Roy itu kan berarti numpak motor dhewe to. Sing gandeng sapa? Sandro sing numpak motor berarti. Lah nek bapake jenenge ngeluh. Nyerang sawah malah ngeluh. Anu itu Pak Sarni. Nyerang sawah malah ngeluh. Stop saya nggih. Engko malah kuwawaken engko. Ya. Mari kok. Ngawang tumpukan arek. Ngawang-ngawangi. Jangan klek tak tuk iyup-iyup ngono. Wah, kudune layar dhuwur kuwi lho. Heeh, biasane ngono wong geblok iki ditutupin dhuwur karo samping iwonengen lho. Layar kulone parni. Saiki ya enek wong ngasak. Biyen kuwat nggih. Sah. Lek katiyah biyen iso sampai setengah kebo bareng. Karek wong Tanjung tok. Oh, Tanjung sik enek wong ngasak. Wong Tanjung tok embung gak. Tuwek berarti mlaku. Pikirne anake. Oh, lho. Ya kur wong sitok. Mbah sapa kae Mbah lah barang kaya ngasak. Lah nggih Mbah. Lah ya kuwatah lho Rian. Oh nggih omake Bakia ki ya. Mbak Rusmina. Nggih. Wong sing ngasak wis ora enak kabeh. Ora enak wong ngasak. Entek mati. Karo sing iki gebekane penak iki Andi ya. Niku geblokane sinten ya? Si penak. Pak Jun, jenenge Pak Jun. Nek pake geblokane ya nganggur kaya. Padha. Gebekane elek nang bapak. Oh nek syukur. Syukur dadi kayak geblokan. Iki geblokne puru. Langsung prek ngono ya, langsung merotol kabeh ya. Derek kae. Heeh. Ngono wis langsung resik ya jane. Resik. Lah wesi ya. Lah mae pake kan kayu lho. Engko sik ngaraki nginteri. Saponi tok. Wis ndak di inter-interi. Tapi saiki bawane wong
anu malah akeh sakniki lho ya. Tapi malah wong gah malah. 7 kilo nggih. Lah nggih. 7 kilo, 17 kilo kental ya. Lah ya pah kaya ngono lho. Lah saiki malah wong usung-usung ngene iku lho, Pak. Bro, ketuaan. Enggak. Wong 3 tahun dene bapak ini wis tinggurne. Enggak, pilihane Bu. Kula kan nanti nganteng Sabin, tapi biasanya kayak kena. Enggak. Enggak. Penggayaan. Ya. Beh, jan. Nek ibuke Mbak Ayu ku bathokan anu pas tebir dirai. Tebir tenan, Mbak. Dadi ki wonge bodo-bodo ya mepen iki gabah aku pas nek bathokan kae. Lah piye jarene ya ngono kuwi lek kadung ketuaan leseh ngene iki ya. Lah ngendi pasarne? Ya Allah. Diserang sawah malah ngeluh. Heeh. Nyai ngene-ngene iki mendina aku sawah wang ngerit. Ora sak emang sakne. Lah iya. Jerok. Merga Salah kembang sekolah ra gelem pilih anu pilih nek sawah. Nanti lewat saya. Ano kayak bojone Rika. Bojone Rika itu di mancing ngerti Pak? Tebu ya, maksudnya mancing kan oleh. Anu masukkan meskipun gede sesuatu. 3 tahun jane Pak ngambur ya. 3 tahun jane iki. Aku layar pek olah yo ra iso. Bojoku layar ora tani. Ndak iso teman. Ya nggih. Tapi Pak wis males ngurusi lho. Kek kula malah malah bapak mesti tekor. Lah modal 1 juta balik 400.000. Lah malah nah niku lho makane akhirnya wis tukokno beras langsung Pak aku. Kek Pak iki ora diwangi ngoten iki kok sahabat e. Repot. Kek di apa jenenge? Disewani bodho ndak gelem mbiyen. Lah dengar ki yo gelem. Nggih. Ya dikapan kok Pak mati diselehne kali anake ndak oleh. Nggih. Jenenge malah Pak sampeyan wis tuwa lho Pak aja kabeh mbok anu ngono. Jane niki mbiyen wis ditawa 100 juta lho Pak, setuwe niki. Kali Pak Noki ben nek wong tuku ngoten. Tapi Pak ngene. Alah aku butuh duit ngoten. Lah lek Mas nganggur nang mendingan dijual bisa. Lah ngoten. Nggih. Kayak bisa ditanduri tikus jarene.
enak 5 tahun, Pak. Padahal kalau Pak Jambari.